parang memberikan saran. Nggih. Ini wayang garap niku mboten main-main. Nggih. Nggih. Kudu cek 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 kudu terampil. Nggih. Dados panjenengan kudu kerep nyekeli. Nggih, nyekeli. Ya nyekeli napa mawon dalem niku napa-napa kudu dicekeli. Nek pun kulino saya piyambak. Nggih. Nggih. Kalae niku panjenengan mung kurang kulino. Wis pokoke wis hebat nggih. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Sukina, kula badhe nyuwun pamit amargi minjang kula menika latihan nika lho. Umroh. Oh. Nggih, latihan umroh. Anu, napa istilahnya? Manasik. Nggih, latihan manasik. Nek mboten karipan, nek karipan nggih diundur dintene. Nggih. Nggih, ngaten matur nuwun. Sugeng tindak nggih Di, ngatos-atos sehat walafiat. Nggih, matur nuwun awit panjang yuswa. Kula dipun paringi bagas waras. Amin. Nggih. Matur nuwun sugeng dalu. Nggih. Nggih, kathah lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Tepuk tangan untuk Gusti Benowo. Khusus kagem Kang Mas kula ampun mandhap riyin. Nggih. Pak Dagleng nek gue beli ajeng dagel monggo. Lah Mas Bagong sekalian pegang mic. Kene kok. Monggo ajeng dagel napa? Yo aku karo kowe kan dagelan pasangan. Nuwun sewu mengke wonten pasangan-pasangan yang luar biasa, nggih wonten Mbak Eka uget-uget yang bisa ndagel. Ya. Ada Mbak Rini Mentir khusus niki sinden favorit kula. Nggih napa napak tilas saking Mbak Suji. Lajeng wonten Mbak Riri. Ya. Nah, anak kula Luul salah jadwal. Oh. Mestinya hari ini dikira masih besok karena belum dirubah. Nggih, mboten napa. Nggih. Engko Uul tekone subuh nyinden dhewe ning kene lela mulih. Dik, monggo Dik. Nggih, matur nuwun. Pelok. Waduh, anu pengendarku. Pengendar RRI. Imbang katesnanku nggih niku sing pertama sing ngangge bawa Dik. Nggih, bawa. Era lali. Ora nek bawane ora lali kok. Pencipta lagu kok karo lagune dhewe lali nek ora. Engko sing nembang aku Riri wae sing nembang. Mengki kalih Mbak Riri nggih. Ya Riri. Iku idola kula kan. Anger nek gonta ganti gon kok idola. Idola yo jare Pujiatun. Aku ora wani ning Pujiatun. Idola kok gonta ganti. Monggo Di. Ora di pendirian. Imbang ana katresnanku. Saben dina mung ngalamun. Tepuk tangan Rubi. Suara apike kaya ngene kok. Suara kok kaya ngono. Gawe anak gur mancing. Sampun kok kuwi to, Kleng? Iki suara apa iki Pak De? Ora krungu. Hangen-hangen mreng wong Di suara apik mbok ndalang. Wong awan bengi gur mancing. Lho wong mancing ya karo kowe kok. Anggere entuk telung nyari ngono lho cangkemmu anggere ucul tang bengok-bengok ngono ya. Ya kowe kuwi wong mancing kok direwangi misuh-misuh. Misuh piye? Harap urip rengan bunga susah kaya tasmu diselehke to Pak, Pak. Nanggon syutingan kaya bang plecit. Ora apa-apa, ilang kontrol. Apa tega lan pon kakang. Selehke tase kok ilang apa penonton iki copet kabeh.